Kak Elisa. Nang gowo ya, Pak. Heeh. Tenan lho. Waduh. Waduh, aja cekek kono. Eh, kuwi duit negara kok tak dolen ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong pawuan. Apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing cepet manak iki titipno sing iki. Iki. Iki ya ana. Bintang tamune sapa? Mbak Elisa Urkarus, ora urus. Mbak Elisa Urkarus Alaso. Iya, karo Mbah Walu ya. Iya. Diunggahke di Sepoti Srepek Songo. Nggo Mas. Walah lek kae wonge Mbah Walu ya lek. Utang Pandhawa tantang kangge. Eh, sugeng dalu Mbah Walu ya. Jumeneng gak aku nek ora ngadeg. Ya sik nek urung diku anu ya urung ngadeg. Ayo nyawang mburi men iso ngadeg. Urung gaduh kuping rasa ngono. Kok nyawang mburi men iso ngadeg iki. Enggak, jumeneng Mbak Elisa jumeneng. Awas. Oje. Oh iya. Sik. Mikir aku iso ilang mikir nyetrum. Mikir diganti sik ora nggo ayat. Ini nduk, waduh. Nggih. Yeah. Karo anakku. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Cange, Mbak Limbun. Niki kalih bapak kula. Ayo. Ning koyo aku anakmu tenan to, Pak? Tenan no. Kok beda? Kok beda? Kok lambene beda? Lah, kon cangkeme lho, Mbak. Kon kuki tipis, cantik. Nek ngunekke wong tuwa aja lambe. Lah apa? Congor. Nah, yo congore panjenengan kalih kula. Yo. Yo kowe iki anakku. Gurtene eling ijapi mbokmu mbiyen iki wis meteng 3 sasi. Pun meteng 3 sasi. Lah kuwi bukane 9 sasi kudune. Lah iya isih 6 sasi kuwi ora lumayan ya. Yo ora njur ya. Nek sedina iki mangan ping 3 lengi ngene ping pira kuwi lah ya. Oke, Mbak Elisa. Menika dalu menika sowan wonten ing padukuhan Dusun Nologaten Kelurahan. Nggih, Kelurahan Jurang Jero. Nggih, sowan mriki. Sapa menyapa kalih para warga pamirsa. Nggih, Nologaten. Pak niki kula menyapa ning nggih diewangi bahasaku soal elek tapi yo. Ora apa-apa kowe iki malah apik nek basa elek, nek apik malah elek kowe. Wagu. Seke galo sedaya mawon jeo warga wonten Nologaten ngawiin ngawen suarane ya elek eh nun sewu bapak ngawen ora ngawiin iki mbiyen mbokne dek meteng nyidam mercon dadi omane cedok cedok ini pak ngawen ora dadak nganggo di ngenekke go in ngono ora ngawen. Tulisannya kan ngawin ngawen. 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 Lah jur maca macane nganggo Inggris ngono. Dadi i gitu to. Ngewin. Ngawen. Mugi-mugi sedaya bagas waras bagya mulya lancar rejeki nipun nggih ngaturaken menawi ponten kata lepat kula nyuwun pangapunten jalem. Nggih nggih. Mun kula ngapura. Pangapunten ora pangapunten. Pangapunten. Pangapunten iki late iki rada ditekuk sithik. Padlon to sing nonton akeh ya kata. Lah karang wayangan kok nek ra wayangan ben. Ya madhep dene kabeh ya. Hah? Eh ra koyo jaman corona wingi lho, Pak. Jaman corona wingi ngopo? Aku. Heeh. Ra ngopo-ngopo ya men. Gaweanmu apa? Beteng. Ngawer, anu mawur. Aku iki ngene beteng. Dek wingi iki tak rewangi becak. Becak? Ning Rapayu, Mbak. Becak ning lapangan kae to. Heeh.
Lah lapangan mau doli becak ya. Esok-esok neneng wong tua nuntun anakin, wah iki kena nggo sarapan iki aku. Terus wong tua, "Pak nek ten tekari kene kok pinten gangsal ewu aku." Lah anak kula niki pun mboten sambayar. Nek ngoten manter ke anak kula mawon, ngono pula rasine. Waduh rasidho ento. Ayo kuwi pinter ayo. Ora lila nek dite sampean gawa. Ketoke ngono ya. Lah nggih. Eh le nggih ki nganti. Nggih. Ki nggih ki bocah ning ki tetepan ya. Ki Yusuf. Iki le le ngomong awake dhewe ra kena kebablasan. Sebabe? Soale dalange ku rung gaduh kuping ku ndak darane marahi sing ora ora. Eh, la iki lho. Lho gaduh aku. Oleh dawa tangane dawa. Dawa mung sok nyolong kok. Kowe kok ngerti nek dawa tangane iki clemer le jan pengalaman. Lah iya aku sekolah. Ini sekolah kok celemer. Celemer ya apa? Celemer ora celemer, ya wah parah. Celemer. Celemer ki colong jupuk ora nembeng. Yeah. Nembeng nembung. Ora nembung. Mm-mm. Nah ya melu kaya bapak no. Wah, ya ora. Aku ki mbiyen ora tau nyolong nek ora kepepet. Ngene, kowe ngaturke kuwi jeng dalu matur nuwun terus iki bengi iki acarane apa? Wayangan kanggo mahargya apa? Mahargya iki ngunduh mantu nggih to Mas Jelang. Syukuran pernikahan. Syukuran pernikahan iki Mbak Sasa kalian Mas Eko. Oke, mugi-mugi nggih manten ke kalihipun saged gandeng renteng rerundungan kadya Mimi lan Mimi. Tuno. Tuna. Tuna ora tunu. Tuna netra. Lah malah yo ora wuta. Isa-isa ndelok. Mosok dadi Mimi lan Mintuna netra kuwi lemane. Mimi lan Mintuna. Mimi Mintuna iki apa? Mimi lan Mintuna kuwi gandeng renteng kaya dene oke lho kewan ning laut Mimi ha Mintuna ngono kae ora tuku pisah. Oh kewan. Dadi mantene mosok kaya kewan to, Pak? Ya ora ngono. Wis mbah budhe ngajari kuwi. Le runtung-runtung iki kaya kae ngono lho. Kompak. Kompak sempak. Ya ora ngono to ya. Iki aku untung mau orang nggawa anu wae aku. Tolong kowe nggawa obat kepala ora. Iki aku ngomong karo kowe. Aku ki sempak tau enggak, Pak? Apa? Semangat dan kompak selalu. Nah, ya itu. Wah, karepe ya du ngono kuwi kok. Lah apa? Karepe ya kae kok kowe. Kowe rong gaduk meneng wae. Ala gaduk-gaduke nganggo ndok. Apa kowe nek ra gaduk ora nganggo apa piye? Nganggo. Oh ya syukur. Geremen sedaya saged nonton mriki sedaya wis ra nganggo congorna ya. Congore sapa? Masker. Masker congor. Yeah. Masker congor to mau cari congor. Iya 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 sakarmu wis sak kepenake lambemu lah wis pokoke. Ya ini enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Sugiyo Rianto ngersaken podang kuning. Wow. Podang kuning wis punah. Kesaweranipun 200.000. Apa podang wis punah ngerti-ngerti bab manuk cah cilik. Wis lah, aku yang gawa. Oh, kowe yang gawa manuk. Nang omah. Oh, tak tinggal lah kae. Gawa apa ditinggal? Pinter iki aja dijak omong bab kuwi. Ngarang cah sekolah. Cah sekolah pokoknya bangsa manuk clemer dong kek wis. Jan wis gathuk. Gathuk wis gathuk ning ra mletik. Ora konslet kok. Ya wis kae no pamundutan. Dipinakani rumiyin. Lah iya no. Pembukaan ya Pak ya. Heeh nduk Cahayu. Udang kuning. Wah Mbak Elisa iki bengi bar ning Klampok. Ngopo? Mayang aku ya ndelok rana. Oh, mayang ning bucuke to. Ya, wong mucuke. Mboten masalah. Berarti entuk nggon kecut. Iya, bucu, Pak. Ayo ge dikepokke. Bucuke wis cukup. Nah, ya wong ngoburke gatut kaca ngono-ngono sing ngulungke wayang ki ngalih. Lah ngopo? Lah ketoke ngono anu buka pabrik cokak ngono. Ada ke kecut. Ya kecut sih pancenan. Iya, nggih. Kanggo bawa nggih Mas Dalang. Ngangge no, wong-wong ora nganggo bawa ya ora. Nadyan wujude mung peksi. Wah. Wah, makasih, makasih. Tolong, tolong, tolong. Jaga tepukannya. Apa gunanya tepukan tanpa saweran? Iki acara-acarane Mbah Waluyo iki loro jaluk iki ya. Eh.
Elisa ki ciri khasnya nek bawa. Nggih. Nek ra bawa delok entangane nak nang mburi ngene. Nggih. Ning nganggri bawa, mriki nang ngarep ngene. Nggih. Tujuane gedheke nyilekke volume. Apa ya ya ketoke apa? Melinter-melinter bening nang gedheke nyilekke. Kuwi kuwi mixer. Mixer ya. Mixer ku cili, ngene bapak koyo nek rada gedhe. Iya. Eh, ngene heeh wis ngono wis. Arepa manuk ke iso naleni katresnan. Arepa manuk iso naleni katresnan mosok terang, ya. Terangane benak-benak ke peniti. Kaya wero-wero wae ono peniti. Engko nek nganti nyoblos malah repot. Oh, ya ora apa-apa. Sing kene ra tak delokke, penitine ra mungkin lho, Pak. Iya, ngono wae, engko nek malah gembos nek kena dhuwur, monggo. Kon kene lho, Pak. Alus manis nengsa. Make wis pindho aku ngutahke wedang. Manuke alus tur legi. Masak e di manuk dirasakne barang legi. Kowe mau? Alus manis. Alus manis. Alus iki alus, manis lak legi. Ora tegese manis iki pasuryane iki. Oh, ngono kae lho. Maksude manuke iki iki raine lho, Pak. Oh, tak kira nek manuke kotan wedang nggih legi ngono. Ora rasake po. Uyu ngrasake kok tetekku dhewe kok. Tetekmu? Manuk ngemeh lho. Wah. Masa minggu si podang jenar. Mas Yusuf, nggih. Iki Elisa iki ning Jakarta ming bawa podang kuning kuwi jretno 15 juta. Nggih, kanono. Ning yo karo gadekke miyo iki telu. Ah yo ra mokal kok yo. Lah Mbah Walu yo, Mbak. Mbak Elisa, selama corona ini Mbah Waluyo itu selain ngebecak tadi, apa juga mene? Jualan mie ayam. Dodolan mie ayam apa, Pak? Iya. Aku ki apa-apa tak dol pokoke. Nek aku pas ulang tahun kuwi kancaku do ngiris kowe, aku malah ngiris pomahan kok. Aku nek sepi penghasilannya bisa sampai nek rame penghasilannya bisa sampai 1 juta. Nek rame, mie ayam kuwi 1 juta. Iya. Tapi nek sepi bisa sampai 3 juta. Oh, kok nek sepi malah dadi. Lah nyolong motor ngono didol. Ya ora ngono kuwi, aku mbiyen ki bakul kayu kaya Pak Jadi ki. Wah. Ning iki tenan sprene ya ming bakul kayu, aku saya munggah, saya dhuwur. Bakul godhong. Kan dhuwur. Oh, tak kira ya apa saya gedhe ngono, bakul godhong. Kan godhong luwih dhuwur kate makane. Lah iya maksude sing luwih gedhe ya dhuwite apa ngono lho. Kayu mebel ngono. Lah godhong godhong mebel. Lah aku ya ngedheke aku ki direktur. Direktur pabrik tempe. Pabrik tempe. Gembus. Heeh, direkture aku. Sing golek godhong ya aku. Sing ngider ya aku. Sing ngider ngabei, Pak. Bakul tempe, bakul tempe. Bakul tok. Iba bunga hingga tiku dileh buri no mari deg-degan nang ngarepmu wak wi buri ya heeh iki engko cilik lho suarane ning buri oh iya masalah oh iya ganti ngarep so dadi ora nek tak cekeli ngarep gede ora. Ayo coba ta, Pak, coba ta cepet tanganmu ning buri. Oh iya. Nah, nyanding bisa ngono. Nyanding bisa dadi. Aku wale. Terane wong wedok karo wong lanang kuwi kademen we gayane beda. Kawiso ngono, Pak.
Nek wong wedok kadem mesti. Wong wedok. Nek wong lanang mesti. Ayo ya. Lah tempat ngopo kok ngene, Pak? Lah tempat panasnya itu lain-lain lho ya. Oh, nah ya. Iya. Wes ae. Wong wedok ngene ya. Lah wong Elisa iki nek kademen ngono ki kene iki ditumpangi ceret numup kok. Nenggatmu mau harus ditumpangi ceret, Pak? Wah, ya gulang-gulang ngono. Nyandeng bisa dati tambah macam mengiki ya sumuk tenan. Eh? Sumuk tenan mengiki. Lah ngapa mergane sumuk? Ngapa sebabnya? Mergo radem. Oh iya beneran. Adem malah kari nyokot kok. Le randam. Ora tidak, tidak. Wel. Aku wis golek ceret ae jare sumuk. Are tak tumpangke. Ya saya sumuk kaya. Ya wedang kuning ya. Iya. Bukan. Lah opo? Wedang kuning. Hah? Lah wedang kuning. Aku ngusul lakune wedang kuning kok ya wedang kuning dadak taren. Oh, iki. Terus diganti wedang ireng. Kadang-kadang kok cedak kajar. Cedak kajar. Eh lembut kan. Budek kan. Budek. Ora. Weh, kowe ngono nek aku budek. Saking Pak Sugiyo Rianto. Iya. Sampean 200.000. Kowe ora bagai. Kowe ora tak bagai. Kowe ora tak bagai. Lah ngopo kok ora dibagai le nyanyi aku lho? Awang sudah dicatah oleh yang kagungan damel. Oh, iya engko bapakku nggo tumpas rokok mesake. Oh, kowe orang rokok wis tak pengeng iku. Nggo watuk-watuk sudah. Sudah tidak rokok. Hah? Ngopo? Marai ra sehat. Mari watuk. Iya, rokok iki marake nang nek watuk. Gene bayi tangguke 3 sasi ora ngrokok watuke kegel. Mosok. Ayo kae bayi kok ya. Bayi. Wong rokok iki malah duwe turan. Lah kok iso? Kok iso? Lah dintekke yo ngobong lambile. Lah ya. Ini lho senengku, seneng saya ngejak Mbah Waluyo ini dia ini cerdas. Cerdas ya? Iya. Lah ya bapakku indah sepeten. Cerdas ya nomor 2. Lah.
cerdas ki ana sing cerdas pinter, ana sing cerdas ki cerewet tanpa dasar iki. Sampean sing endi cerdas? Bapak sing pundi? Wes aku loro-lorone ra apa-apa. Iya. Ayo nek aku selarem joget aku. Ayo nek. Lah ya durung iki rong ana saweran meneh kok. Ya iki ada dari WA, ya ana sing WA oke. Engko sik jula-juli engko sik sak karepku. Ayo engko kurang ana wong njaluk caping gunung. Caping gunung mbok menawa monggo. Yo yo yo, pira pira. Iya. Aku ki wis rong taun ora joget dadi krungu diesel wis tak jogeti. Kok diesel wis dijogeti. Kendang ngono lho, Pak. Napa? Dibawani saking Ki Ageng Pandan Malas, saking Ki Ageng Pandan utawa Pak Haji Supriyono MSI Bantul. Saweran oh, transfer, semangat Mas Yusuf, besok bisa pentas ke Bantul. Oh, amin. Saweran ka anggere lewat transfer wis selamat segoli wet. Ngono, Pak. Selamat to yo. Ayo cekan jujuk kene tanpa kawer-kawer rene. Ayo. Ya engko tak kecreti. Gak aku nek men dikecret. Ya itu kecret ya, Pak. Wis genah anggere metu kono wis si deman. Ya wis kono wis si deman lho dibawani. Ya. Nano nano. Lah gene ngerti ya kongkon. Aku ki ngajani lho. Oh, ngajari pengajani. Eneng jeruk ki yo kelingan aku. Oh, kelingan apa, Pak? Wingi aku adol jeruk ning ngarep pembrakono tak ler ngono kuwi. Niki pinten jeruk Pak Waluyo niki? 15.000. Niku kecut napa legi? Legi nek kecut mboten sambayar. Nek ngoten mang pilek sing kecut-kecut. Ayo karang yo men. Men bangkrut pasaranmu iki men bangkrut. Monggo telung kintal iki kecut kabeh lah. Ayo ben bangkrut. Ayo wis ora jeruk wedang. Jeruk. Nggih, kula kalih miwitane. Ya. Wiwitane anderek sempeke lho kuwi Pak wis di Mbah Walu sing dundang aku po anakku aku to Mbah Walu kok. Oh iya, iya. Mas mas anu saweran lewat dalang nggih Mas. Oh Mas Sigit Suryanto Sambeng, terima kasih. Oh, tembus asmoro. Gembos asmoro? Tembus asmoro. Aku enggak tahu ngerti gembos. Ono nek gubuk. Gembos, gembos. Gubuk asmoro. Oh. Nek tembus asmoro ki sak yuto. Kuwi tak sing lagune yen lewat golek utangan. Kowe Pak iki panjenengan. Eh, ora ndelok duwite. Nek ora ndelok duwite. Nek gun ndelok padang wis kok kono ketok lho. Ora tak jilek dilit. Oh iya nya. Ya mik matur nuwun, Mbah. Oh iya, padha-padha le. Nggih, wis tak sae. Wis sae ya disae tenan. Nggih, wis sak tenan. Matur nuwun. Ning nggon aku kan wong nampani duit saka aku ngono ki anu le. Piye, Pak? Aku mesake kowe aja le nek nggo aku tenan apa meneh. Nek kepara imbu ana, dadi asem. Asem nyep-nyep iki le ngemut piye kelemu anak. Ya wis sak karepmu. Jengkel aku. Oh, jengkel mar setan, setia setan. Pria bekas kang lah bu daya. Lho bali ya Pak? Oh, aku wedi. Oh, wedi. Wedi karo tanu iki balekke. Wedi. Ora lek ngono, aku iki ngegeme janjimu niku njileh ya tak balekke. Oh, iya. Lah nek urung tutuk le njileh no silen. Oh, ya ora apa-apa demek-demek dhewe. Lah ulang kok kanggo kok. Nek tak gawa kok kanggo. Ya gawanan Cak Elisa aku. Tak gawa ya, Pak. Heeh. Tenan lho. Waduh. Waduh, aja cekek ngono. Eh, kuwi duit negara kok tak dolen ngandeng pawuan. Apa pawuan? Wong apa pawuan? Ngendi po titipke sinden? Nek titipke sinden iso manak ra ya, Pak? Lah nek sing cepet manak iki titipno sing iki. Iki. Ceta ya. Ceta manak nek iki wis positif wis, iki wis titipno wis titipno wis. Tak titipke lho Mbak Yuli itu lho. Iki aku butuh iki dia manake ya. Ceta positif nek iki. Nek cara pari iki sedelongkas merkata. Merkata Mbak Yuli. Lendang kuning. Tanganku bingung ya Pak, ndemek apa iki?
mau neng kene diduka. Ya nek gue namu roto tok demek ya ganti gue namu. Nek gue mau pak. Ya geger pak. Di korang gue keris to pak. Ya. Korang gue keris to pak. Wah aku tahu nganggu keris malah kacar kok dro besora wae. Ah bapak nganggu keris yo salah. Nek aku keris ning tengah-tengah kene iki aku ndak dak nyokok iso kene salah pak ngono direngno. Oh iya. Sesuk tak irengne mutah yo men. Keri sok yo nyelempit ning kene nak yo ora wae. Ngomongmu ki jan angel di rumahku. Sing warga sini belum anu. Belum apa? Belum tahu, belum pada persa. Belum persa apa? Mbak Elisa ini aslinya daerah mana? Oh, asline. Heeh. Arep takon karo aku. Iya. Yo. Kaya sencaki. Arep takon karo aku. Arep ndi yo? Nah, iya. Oh, aku ki mbok bapakku saka Toli-Toli. Wong wedok suarane elek. Kok elek piye to? Takon. Kau nak elek? Kau Toli-Toli. Ayo sekau Toli-Toli kau elek. Nah, ya aku bapaknya sekau Toli-Toli. Oh, pinter. Ayo. Bapak aku iki lho sekau Toli-Toli. Ayo, aku sekau Toli-Toli. Mbakmu sekong di... Sekau Lambelu. Wih, sembuh. Wih, di Lambek-Lambek. Lambemu. Sekau Lambelu. Lambelu. Wah, ya aku seneng daerah mbak. Kau nak elek Toli-Toli karo Lambelu. Sono ke no kecamatan Udel. Wah, Udel barang. Saya mugal. Ning kelek ra eneng lho, Pak. Selendang kuning. Aku bingung demek apa tak demek tricimu. Weh, bingung lor kidul ra apa-apa sing penting ora kualek ngisor dhuwur. Kang sangking bukir. Keringete anakku goblos. Kok milih nang irung? Milih neng janggut, neng gulu, kok mandrek? Terangane keringet wae ora kuat munggah. Ora arep jenggleng wae sampean ngopo ancang-ancang. Ho iki caping gunung rong metu lho, ngenteni sing nyawer caping gunung. Wis ora aneh sing nyawer gedhek. Suara kurang premono. Ning wasis ngungrum. Jas. Nek bawa kok suwi ya pak? Dicepetin suara pak? Nek sedelo ya. Nek sedelo ya ora suwi. Wis ora kena nyambung. Waduh wedang kutang nek. Masalah nyawer iki tenan nek kene iki anu nek gonaku kono beda. Beda piye Pak ning kono? Ono penyanyi ngono ono wong lanang nyawer watusan. Cut cut bareng meh tekan penyanyine ngono iki bojone munggah arep go arisan no. Walah ngono kuwi lho. Anung romarang bendoro. Tia sules tio picer nginjang ake ales terus tresno sesideman. Ya kaya apal-apal lo. Kebanggaanku ngene iki bapak koyo ngene iki. Sing dembung ke acara-acaraku kabeh. Welok iki acara-acaramu kabeh iki. Lah garang kae meng anak bupati. Apa meneh sing jenenge Untung karo kae si Wimbo kae. Dembung ki ora sah ngerti dembunge merem. Nanti dembunge dileh barang ora ngerti. Kleru sirahe. Nah iki aku ora setuju iki. Napa? Iki le latihan pirang-pirang tahun kok meng. Heh. Oh, lah karepmu piye to? Iki apik-apik kudu dipaido. Heh. Dieceng ngono. Heh. Oh. Iki ki senggaan lho, Pak, senggaan. Wis senggaan iki aja ngono kuwi, men ora ketok maido iki. Kudu piye? Heh. Aja ora iso kok wong lambene ra kaya lambemu. Wis ping telu ling lambek-lambekke aku. Ayo. Uwe bocah gunung.
sik. Wah, yo. Isen. Aku anggere endi bocah iki mau? Endi? Oh, alah wejan. Eh, san keringetan ngene iki. Wis, sing munggah meneh wae. Aku nek nggon ager-ager ora wani. Ya kene jenenge karo anak iki ya kaya kene iki. Ya saking tresnane kok. Lah iya, aku ki tenan. Hei. Sini. Ngelak ya, Pak. Lagi ora? Ngelak omangan semangka. Lagi ora? Ndane kok. Mimik ya, Pak. Eh? Mimik. Aku wis nggawa dhewe. Masa ta? Wah, iya deh lali aku. Bisa buka ora? Bisa. Ditugel wae. Aku iso. Nanti kaya radiator arti joget. Lage. Napa, Pak? Grojokan Banyuwangi Grajan. Wah. Lah kok ora lewat aku wae, Pak? Ora nebras wae nyidak metu kene. Yo iki mau wis menak manak durung. Oh, urung. Iki isih tambah 250. Heeh. Iki mau 100. Dadi nek iso dadi sak yuta ya. Heeh. Disimpen sesuk nggo tuku wedhus gek gadus cemubuk. Ya, iki mau 100 atau iki 250 dadi jumlahe 700 ya, Nduk ya. Heeh, wis. Bojang matur sudah. Wah, dalange dhewe. Lewat aku aja keke Mbah Waluyo engko ora tekan kene engko. Piye, Pak? Kene tak tekane kono. Mau pira? Ya, 100. Ini mana? Jiro, tak itu. Mas ora sadi etung. Eh, sah diitung kok ngono ki kudu diitung kok. Jiro lu 4. Ya 400. Wong ora mensyukuri. Nggih, matur nuwun Pak Rianto. Pak Rianto piye? Oh, wah, neng meneh. Ngale. Sehat Bagas Waras. Dalang mriki lho. Dalang mriki lho. Dalange. Iya, ya aku ki meng ngomong. Matur nuwun menika saking Pak. Wis. Nah, arep jaluk ya sesuk-esuk. Ayo gawok yo. Nyo. Nyo tulisane barang cilik-cilik. Tulisane nggo jenengan. Oh, togah tulisane ngobrol-ngobrol kok tekan kono tekan kene ora iso. Menika 900.000 dari siapa, Pak Jati? Pak 500 yo. 500.000. 500 dari Pak Giarto, juragan saya. Oh, dari Pak Giarto juragane. Pak Senen. Juragan kayu. Padha-padha le juragan kayu. Kuwi urung juragan godhong kuwi dodol. Lah pun senengan kok juragane godhong. Lah yo gubuk pun to. Karo gubuk asmara mau wis kebacut mlebu. Yo kempos mau cari kempos. Enggak gubuk asmara dhisik. Mana? Sinten? Kula meleh. Lah iya. Lah iya no. Aku terus. Lah iya no. Mbok iki kok nek do mambu kelakku kecut mbok yo. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong malah kowe iki engko nggo ngempet telo sesuk iso dadi tape. Iso dadi tape kok ya, Mbak. Iso dadi tape ya, Pak. Heeh. Gek dolen. Mingkar minggu. Ah iki bapak wae lah. Aku ki anggo krungu bawa ngene iki langsung serah. Ora. Mbok ora ngerti aku. Masa ngono ta, Pak? Oh, de, aku anggere kon bawa. Coba. Ming mong ngono iki lho, Pak. Sumpah. Ora ngono kuwi. Ya, Pak. Jenengan ki bawa, Mbah. Heeh. Karang kowe ra mesake. Anakku wae. Wes, go Mbak Elisa. Ningkar ningku. Ya, pengres bibit ngene suaraku iki serak ilang nang sana. Ayo jajal saiki, Mbak. Opermek. Bingung nyingkur ora gubuk.
grogi. Ini mau dengan Kono malah dadi bakul-bakul. Ayo ngitung hasil. Eh cah cilik ki aja nyekel duit akeh-akeh, engko dijupuk mbokne. Agak THR wis saiki mbok-mboke do pinter njupuke THR e bocah-bocah. Iya, iya tak teke nggon kandhang ula dite. Iya. Ora wani njupuk. Pinter yo, pinter. Lelampahan kangkang. Aduh, kayak banget. Bolong atur. Iya kalau pak, unit sini mau kurung mana? Gua ini ibu menaik sana. Kok serak terus toh ini? Urung rampung bawa gisi serak. Orang cengelek gede kan. Apa cengelek kudu digedek-gedek? Wow, so. Tresno tulus natianengku tuk asmo ro. Piye, Pak? Barang wis rampung le bawa maglo. Nyepayo. Coba yen liwat ah ngono kuwi. Yen liwat aku kelingan aku pokok biyen tak go lereng ing saka gebat tulisan warna apa tanda-tanda tresno tenang. Saben bengi mayang. Oh, saben bengi mayang. Amin. Matur sembah nuwun. Gubuk asmara, request sinten, Mbah? Niko saking Pak sapa ya? Pak Belas apa Belas? Pak Rianto apa Pak Rianto nggih? Pak sinten? Pak Rianto nggih. Nggih, sudah dipinangkani. Sudah. Matur sembah nuwun. 500 mau wis dipek dhewe lho. Nggih, ora mau. Kono ya wis oleh jatah dhewe. Pepili. Terus anu, Mbak? Gerajakan Mbak Nyuwangi. Oh je, rojokan iki mau nggih. Gerujukan. Apa Pak? Kuwi nggih. Kajenge lapase lega. Wong ki mau wis kena anu e Mbah Waluyo. Bapak kuwi mau ora kumanan pangan. Nah, jenenge kuwi wong apa urip ngundhuh wae Pakarti. Biar kowe pas jaman mantu kae. Kok ngopo? Wong tamu teko akeh ya ndadak. Ngono to? Saira komaran panganan ya syukur. Syukur pisan. Wis ngenon. Aku ewoh ki nganggo teknis mene bathi kok nek aku ki. Piye elemu? Ewoh ki ngono ki tak tanduri wong loro kono ngarepan tak kon nakoni wong jagong. Oh. Jeng jagong pinten yo? 50 ngono kono. Jagong pinten Pak 100 monggo. Nek sing 50 kono apa? Nek sing 100 iki prasmanan iki buahe ya ana melon, anggur, ana gedhang, ana semangka. Nek sing 50-30 iki ya bangsa dondong, duet. Terus nggon gebur ngono ki tak tulisi sing 100 e silakan menikmati. Silakan sing 100. Nah, sing 30 tak tulisi duga-duga. Aku ya. Gedang teno bapak ki lho. Ya kuwi buktine nek bapakmu ki medhit. Nah, ya makane iki ora roman sapi. Wong nekat jagong 30 gawa anak telu. Tak pengen mlebu anake. Wayal mlaru mbok nek mlebu aku ya nelpon sing jaga prasmanan iwake delikno aku ya. Ya ampun cah kok edungan kok. Bapak iki sene-sene. Nyatane aku bare woh maune duwe apaan saya
tenan dadi hijet kok. Hijet. Ya karo tak bawani. Heeh. Eh, bawa mboten iki napa langsung? Hah? Bawa mboten? Bawa. Ya tambahi 100. Sapa mau? Ayo ora Pak Rianto sing ngresake. Ya. Aja jalukan ngono ki Tonduk, mengko anakku. Sing diloro jaluk cukup bapakmu saja. Oh, kan buah jatuh dar tidak jauh dari pohonnya. Ya, tapi kan itu pohonnya dekat kali, jadi pohonnya glondong ya. Kali. Mambian. Bro, jali jenengan, Mbah. Wis ora ngger wis kan bawa wis ngono kuwe. Go rondo rondo kelemping. Pak Jadi. Mbak Jadi jumeneng, Pak. Mbak Jadi apa Mbah Wali, Pak Jadi. Lho mboten mboten sing disuwuni. Sing dikersake jenengan wong lagune men gampang kok ngatu koyo. Men ndas mundi. Ndas mundi to. Ya bener ndas mundi nek kudune kepiye? Dak pundi. Lah ya ndak pundine. Ndas sabar lho Mbah, sabar. Ndak pundi iki nek ora gondras kaya iso padha wae kok. Ojo teng. Das mundi. Alon, kepotelono ndrasene arep dadi kadut kaca. Pokoke dienggo ndas-ndasan ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, kok kalah karo sepur. Ayo. Sepur. Sepur wis ndras kok. Nek cara Pak Seno ya dadi solikin ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki ora solike, ndak solike iki cilik lha iki solikon. Jan namon wong ayu ki nganti grogi kleru. Halo, Mbok Dri Kartinah tak belke bojomu lho ayo. Wis turu, wis turu. Urung yane iki tak belo isih diangkat. Wong HP-ne sing kowe iki aja anu to Mas Yusuf. Wis men, wis. Asem aku kuwalat wong tuwa wedak. Lah iya aja cucuk tumbakan kowe iki. Tumbak cucukan. Oh wis men apa-apa. Nggih, matur. Suarane apik, Pak Jadi. Kleru, kleru. Kompi to, Pak? Heh? Apik, empi. Apik. Saya nek dilabur. Boleh. Nganggo gamping sele putih. Pak Jadi wis tau nganyang kayuku. Apa? Heeh. Kayumu? Oh, kayu pinten Pak Ulo ya? 2 juta, Pak. Wah, cilik ngono kok. Niku tak ada ngatek Pak nek pun gledrek gede aku. Lah Pak Jadi ngomong kok beda karo ngomah. Ya wis. Kayu munggur kan ngatek gede nek gledrek cilik ngono Pak. Ndras mundi. Iye, Pak Mait. Apa rondo kempling pamundutan saking Pak Samyono. Iya. Iki maca wi ameneh. Iya. Ngur moca, moca. Ayo, anggar moca 500, anggar moca 500. Lagi ini sing nembang kerenggosan ya. Awis ora apa-apa. Ayo, moca mlebu kono kabeh, Pak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Panjang kudu ngono kuwi dinese, sampean iki kudu ngono kuwi nduk, cah ayu. Ayu asu. Ayu, ayu. Ayo kowe disuarani genti ta kowe. Karo anake dhewe ta. Nggih, iki ning WA, Sugeng Dalu, Pak Dalang Yusum, ora pawise enom to, Pak. Kowe lanang lho soalnya. Nggih. Lah nek kowe iki jengki mbok menawa. Jengki ya ora nang kene. Nderek tepang kula Zamzam Studio Klaten. Nyuwun lagu Tombo Ati Pak Dalang. Nyuwun matur nuwun. Iya. Kursi caping gunung aku rong krungu kok, Mbah. Lho mau kae? Endi? Kok wis ngono sabon bengi ngono kuwi sing urung kok. Urung kok. Aku ora trimo nek mengono tok. Ayo bawani caping gunung sing bawa anu dioper saka Mbak Anggi tekan kono. Ayo Mbak Anggi ku. Mbak Anggi. Mbak Anggi oper Yuli terus operke kono lah sing pinggir dhewe ki ngegulke nguk ya. Ayo kae yo kiper mula sandangane beda dhewe. Yo Mbak Anggi saben bengi. Bawani caping gunung mengko Mbah Waloyo Juli. Ngono ku to cedhak-cedhing. Nggo mangano ya. Iki ngono jenenge gender terus kabeh gongso nang wengi iki anunen. Nah ya ngono gelem nek kambian kan ana anggarane anggar siji iki semene siji semene. Alah alah alah. Ayo mengko gampang penting jula-juli. Ya wis. Yo nggo Mbak Anggi. Nggo nek
Gue nek wis rampung gak gampang. Lha ra cilaka ta. Saben bengi. Ya wis gak gampang omeng karya omong ora gampang ora. Jenglange. Aku kok gak ya wae ngrekasake wong tuwa. Ya pancen gaweane ngene ora ngadeg darani lempoh. Wong iso iso ngadeg. Ya kadang-kadang. Narep kanggo ya ta. Contone jengkleng iki lho arep kanggo iki. Ko pertama iki ya alon. Oh, alon. Terus buanter. Engko perbanter ke kayak alun kayak ayo. Hilang. Yen memaca putuku nonton ngono alah mbahku lek golek dublak nanti kembang ya bae san wae lek kok ndak lor aja penin jaluk ping telu kok patras panas ayo kowe mbokku gedhe pian iki karo ngemut susur wo sinden ora iso muni panas panas. Anggere rampung bawa gak itu. Mula mbiyen ki ora ana ora do bengisan kaya ngene iki. Ngimang. Mula mbiyen ki ora nang pemerkosaan, mergo sapa sing arep memperkosa wong susu. Agene wong nyedak wong lanang ngoko ngakang ngekeke. Ngoko idone sisan. Mulih dadi Indrajit. Yo. Nganggo miku, Mbak. Ayo. Panas utan. Panas utan. Panas utan, utan panas. Oh, apik suara. Aling-aling caping gunung. Ana kayu nggo cangkok gedhang nguyak ketrek munggah galengan duwe bojo ayu bola-bali ilang tak colong ben bojo elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengku yo nane. Kalau mesti pedek penggemarmu kae. Kethek menek buntute ireng arep wis tuwe isih iso ngareng. Kepareng matur
pirsa sedaya ingkang kinalar menika budaya Jawa dilarani nenek moyang nalika jamane semana mula dulur ayu iki kabeh padha lestareno nek saiki ngono jarene wis jaman hebat nika isih ana manungsa sing padha tumindak nekat lah apa bener nek donya iki wis arep kiamat iki ana penyakit ngobrol-ngobrol ora makakan mula eling dulur sesuk ana akhirat ora disuguh kowe donan wong sing ana mung gembele mala ekan mula dulur sing sabar aja do tumindak nekat ayo eling dulur kabeh marang ngelingono nyawa iki kabeh nyawa mung gaduhan nek bodho donya yakin dulur iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa dulur yakin kuwi mung sampiran dadi wong urip aja pelit utawa kikir ngelingono ana donya dulur kabeh iku paribasan amung mampir tenan sok nek wis mati mobil anyar apik ora iso nyetir wong neng kono dulur tak omongi ora ana tempate parkir paling penak ngono lah sing dadi manten jam 7 bengi yakin lampune wis mesti paten temanten kakung gagele nutup korden lah temanten putri wis siap-siap ana ngamen iki ngono dulur tak wayangan sing sepisan dulur iki dinggo hiburan sing ping pindho ngore-ore kabudayan mongko wayangan kudu nganggo iki sing do lungguh jenenge Wiyaku sopan santun yakin mesti dijaga nanang ora kena padha sembrono ngelingono iki nglestareke budaya Jawa paling abot iki lak dagelane omong kudu runtut lucu penak dirungokke monggo nganti kesel iki dalan jagunge monggo iki mengkurung karuan pira bayaran ya wis karuan abot meneh ngono dadi Pak Kiai esok awan sore kudu racine mulang ngaji maca sikir dulur kuat anu tok sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri elok elok kae ibu kok jilbab warnane coklat aku yakin ibu kae mesti rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat tak dongake selamat berkah nikmat amin dia saya nganggu kaya bapak aja ngacu meneng kadang nganggu kopiah yang disawang katon gagal karo dulur basane sopan santun ramah tamah tak bunga ke rejeki nilan baroka paling ngapun alak sing dadi dalang kancan nenggon rada peteng lunggo nenggon padang sing neng ngaruh ping wayang karo wit gedang sikile ra kena cekanangan mengkondak mutake wedang ya wis ping akeh aku mutake wedang kuwi ning tangan ora sikil iki widi anu aku gumun karo bocah apik
nyandang nganggo kok mesak geleme dhewe wis awak elemu ning kok cilik kaose nek dinggo nyongkrot-nyongkrot persis bocah ngawe-awe. Lah yo ngawe-awe ki tangan. Mula nyandang nganggo ku yo sing becik. Nganggo kene ki tebean yo. Sing mangkel kelak anakku iki nek karepe nyandang nganggo modele bocah saiki. Awake rada cilik ning bokonge gedhi tau nganggo celana pendek persis kintel ditaleni. Apa iki sing ditaleni? Kintel ku wis mecicil ki ditaleni. Nek sing mangkel ke ngono lak bojoku dhewe. Bojomu piye? Tau ning pawon menganggo celana samene. Tau nunggu geni kok genine mati wae bareng celanane becak genine murup dhewe. Isa ya. Ambu ayo. Anu. Gamelan di ngonoke. Wah yo. Oh, ala wis kok gampang ngene. Iki mono jenenge gender dipasang bumbung dijejer-jejer. Sing nabuh meneng ora seneng pamer tabuhe ming cendhek ning pucuke jeber. Waduh luar biasa. Gile-gile. Gile to pucuke. Ayo ora itu. Gile to. Gile. Lho, nih, nih, ora cendhek ning pucuke jeber ya ta. Lho, ora kok. Coba gampang satu-satu sekian jalan satu. Senang ya, selentem. Gulo gulo main-main semangat. Oh iya. Sak gamelan satu. Sak gamelan satu. Oh iya. Wah, iki agar kabeh ngono mulih satu kepedet. Selentem. Kae mono jenenge selentem sing abuh meneng unine kalem. Ora nek kuwi ora kalem. Monggo dheke ora kakean gunem tabuhe rada dawa pucuke sak gegem. Iya. Oh bener pucuke sak. Iki gampang. Iki ngono. Tak jupuke 50-50. Ya, wis manut wae aku karo cange ya. Iya, iya. Engko gek dicatheti iki ta. Iki ngono jenenge gampang. Heeh. Wilahe dijejer supaya le nabuh gampang. Heeh. Yayine sing nabuh ora jegeng. Le nabuh kudu kerep ora kena harang-harang. Wah, ngono. Nabuh gampang nak ming. Masuk krum-krum dia. Ya ra iso. Kendang-kendang 10.000 ana 10.000. Ora 10.000 ora nggowo. Saya susut iki satu. Kendangi padha wae ang-ang. Sing mburi kae. Sing mburi iku kaya demung utawa saron. Oh, saron coba. Kae mono jenenge saron. Dinggo ngiringi kendeng utawa playon. Lenabuh iso banter iso alon, nute wis apal ora usah perlu takon. Mulane karo merem. Wis tau nutuk dase kancane bareng. Demung, demung. Kae mono jenenge demung. Nek ditabuh mesti rada bengung. Apa-apa ora tau nembung sebab wis duwe atine ora bingung. Api-api. Iki mono jenenge sinden. Ora usah perlu wedi nadyan budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Metermen abene. Andiane kok ngayang. Wis lah yo ndeledek nek wis. Iya. Dalang durung dalang. Wis lah kok kira ora ngrung. Sound system mas, sound system. Weh. Ya nek sing angel-angel ya aja 50. Dadi kowe keti dhewe. Satu, satu, satu. Ya yo ngelegani atine Simbah. Oh, di sulinge. Sound system. Suling di sing jero. Sing nyuling sapa iki? Jenengan to? Suling. Oh, nun sewu nggih. Mniki mboten kok pripun pun. Ah, buat meneh sing tukang suling sing digawe pring seko sing garing. Le nyebul iso jejeg iso miring ning kudu kerep kemundhak sulinge kecil. Lah bener kuwi. Bener umar mangan nopo. Nun sewu lho iki gur men ketemu ing. Men ketemu. Wes, kok ndak kentek duitku le? Ora ana masalah. Omahe akeh, pitrahku akeh. Wah, dosok ngono kuwi. Ya anu nek. Gong. Gong. Abot meneh kae dadi tukang ngegong. Papane nggon peteng dirobyong-robyong. Apa-apa ora ngerti wong mongko sing dituthuk kok dene kaya bokong. Ele. Gong. Kendang. Kendang padha karo gamelan. Padha. Kendang padha karo gamelan. Ngono wis.
Siter-siter. Aja ngelangel kene dledek ngawur wae. Ora masalah dledek. Kowe mono jenenge siter, nek dijawel kawate gemeter. Sing ngrungokke nganti kier-kier ning kudu alon-alon ora kena banter-banter. Apa nek batur ring ring. Dadi kencrungan. Naden. Ya. Naden. Iya. Ngono nek suwengi. Sapa sing muni naden kecing? Wis sing nglantrem kowe. Kecing. Ayo Mbak Niken jumeneng. Ayo. Yo Mbak Niken yo. Kene aja nonton TikTok. Oke. Ngopo nonton TikTok ngopo? Terus ke wae. Mbak. Sapa jenenge? Mbak Sam. Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih, Mbah Panti. Oh iya. Kok Panti? Panti Waluyo. Panti Waluyo. Waluyo jati, jati temah Waluyo. Niken, kuwi ngomong tegas. Apa? Omahmu ngendi, Nduk? Dalem? Omahe ngendi? Semen, Mbah. Semen, ya. Niken. Niki ini orangnya. Ken iki teko kene mergo digengken. Oh. Semen tu tempat lahirnya iki Semen. Tempat lahir. Pun kagungan garwa? Sampun. Oh, nggih pun gek nyanyi mawon monggo. Lho kok terus ngono lho. Lah wis ire arep nggodho. Ora lho tegese iki yen nembang cepet-cepet wis lak diarep-arep garwane kok. Ya wis gak ora. Ayo. Ya Mbak. Kijing miring. Kijing kok miring apa jero ki dopolah kok kuwi. Ya, buka anu bonang. Bengok, bengok. Bapak tengah lho, bapak kene lho, tengah kene lho. Ayo, diapit, diapit. Mati yo no
ora krasa penak ora gelem medhun kuwi numpak apa ya? Numpak becak. Numpak becak, ora liyane. Kayak karo bandulan. Ya ora apa-apa. Bandulan. Bandulan ya penak ning ra gelem. Iya. Sampun. Ya arep sampean nuwun Mas Jalang. Mbah nuwun Mbak Elisa kali. Mbah Waloyo, Mbah kuwi aja mulih sik, engko gara-gara isih. Mas Dalang, kali kata lepat kula nyuwun pangapunten, kula saged kepangke malih wonten sanes wekdal. Amin, matur sembah nuwun nggih.